Pementasan saking artis-artis biduan, artis KW setia kawan yang sampun kersa paring panglipur dumateng para pamirsa sedaya. Minangka pasugatan salajemen, rawuh panjenengan kula mirsani kebiare reok setia kawan. Yo yo yo. Ayo bocah-bocah rada minggir. Tore kemantana nggih. Langkung diminta Pak Giryok. Kemantan Raja Kadek. Mas Hamzah dengan istrinya. Oreo, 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 oreo. Hae, hae, hae. Ya. Oh, ah. Ah. Oh, ya. Lolo. Ayo. Lolo. Ho ya ho ya. Ya. Tore untuk penghormatan pertama kemantan Raja, nggih. Mas Hamzah bersama istrinya, monggo. Silakan naik reok setia kawan. Ning Fitri kembangnya ati ya mung riko Mas Hamzah kembangnya ati hang isun kedani hang isun apoti kembangnya ati yo yo akeh kembang ring taman mung siji Mas Hamzah sing dadi pilihan macem-macem kembangin donya tapi sing ana angkaya rika
ya mung rika kembang ati isun kedani isun abote lola le lale kembange donya tapi sing ana kaya rika yo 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 yeah. Terus tombakake nggih. Penakan-penakana Bapak Kusnan, penakan-penakana Bapak Sumarto. Tembang se nomor 2 permintaan dari Sobat Ambiar. Senajan kowe ngilang ra bisa tak sawang nanging ning ati tansah kelingan manis janjimu kuwi ngelarani ati
terus tompakake nggih penakan-penakan Bapak Kusnat kompoi-kompoi ya Bapak Sumarto ngalih nyang Mbak Fitri mula isun titip salam krana isun kangen nang udan angin awak ngomong tolong sampeno Mbak Fitri udan angin ya yo kepengin rungu ayo son temen awak kangen nang koyon rika ya yo ya yo ya yo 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 udan angin ya yo ya yo ya yo son temen awak kangen nang koyon rika gleti tingkae gleti omonge yang jangan teka ingsun sing kuyan nyangka kangen iki nolan wengi ingsun sing kuyan nyangka kangen iki rika sunruyati pun nggih sing numpak cukup pundutan gending salajengipun mangke kula pinangkani wonten pagelaran tari Sekar Jatilan. Para rawuh bersama SBR Sound System AN Video Shooting panjenengan kula timur sanidos pundi gleger kepiaring reok setia kawan yo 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 yo
Ayo, hati-hati. Bocah-bocah podo minggir. Yo.
menuker. Hey!
Ayo. Lalalalalalala. Iya. Iya, out selala. Ayo. Leo. Iya, out jalan. Oh, ah. Iya, out jalan. Kebiar reok setia kawan minangka pagelaran nomor 6 dalu menika wontenipun Bapak Sumarto, Pak Kusnan, Ibu Sumarto, Kusnan, Kedung Sepikul, Grobogan, Gedung Jajan. Para rawuh minangka pagelaran salajengipun panjenengan kula mirsani pagelaran atraksi tari rampak barong setia kawan. Yo yo yo. Kapyarsa swaranipun lir ombak ing samudra. Enjing bidal kumuro tambur keri gong makuru ngungkong binarungan keprak ewatan agate kapyarsa swaranipun lerombak ing samudra. Gantya ingkang cinarita wadya bala rampak barong setia kawan arsa ngarambak seng yudha gawe bebungah atining para pamiyarsa punapa ta wujud sarta werdining barsaning rampak barong setia kawan kapireng swaraning pradonga ambabar ketawang jala tunda nah Alalalalalalalala Ayo ayo bocah-bocah rata minggir. Bocah-bocah rata minggir. Ayo, ayo, ayo. Lo. Iya. Oh. Ayo, sopo iki? Sopo iki? Oh. Lu jingga. Ayo, tutuhne sholat malammu. Linggo. Ayo. Ya ngono ngen. Ya ojo la.
Hati-hati ger, papane akeh kerikile. Oh, ah, oh, ya. Ayo, ayo. Lo. Ayo. Otla. Ota. Oh, la. Ayo. Iya. Otla, lo. Hati-hati. Iya. Oh. Otla. Aduh. Ayo. Ayo. Iya. Ayo. Kokor Jawana. Ayo. Lolo. Iya. Oh. Tamaya. Ayo. Oh. Ya. Iya. Ayo. Ayo. Oh. Iya. Ayo. Oh, celala. Iya. Iya. Ayo. Iya. Ayo. Iya. Lo. Iya. Ayo. Iya. Lo. Ayo. Iya. Ayo. Yo. Ayo. Yo. Iya. Otla. Iya. Otla. Iya. Yo. Ya. Ayo. Otla. Oh. Iya. Iya. Ayo. Yeah.
iya. Oh, oh, oh. Ayo. Ayo, ayo. Ya. Ya. Yo. Ala la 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 la. Out. Ha oh oh. Oh ya, ha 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 oh ah, ha lo ya ayo hati-hati ger sing waspada aja lena lo ya ya la esem lantangi sandiwara hangsun katono piatin sun loro tambah kerasa saya suwi sun keseksa nukeli ati isun tipe tangi nutup cerita wis keganti sun koyo
maca Al-Qur'an angen-angen samanane kabeh pintu salat wengi lakonono kaping telu wong kang soleh kumpulono kaping papat weteng kudu wani luwe kaping lima tikir wangi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa ngelakoni insya Allah Gusti Allah nyembatane ancur lebur rasane ngati sun tahan ya sing kuat kepengin mati tatune ati ya mung rika kana ampati eman ya do paman aduh kalopti aduh nasib apu moka riketiki kalenti maning ya wis kadung isun lakoni tatune ati bisa ngomong ya pancerita angsun jaluk muga-muga rika ilinga tole iki wancine wis dalu saiki wis titi wancine tole bali nyang pasretran Jolo Tunda bali le bali ayo kayu dayu hati-hati
Bocah-bocah rada minggir. Ayo. La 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 la. Oh. Iya, oh oh. Ah, iya. Ato piok, ato piok, ato piok. Ah. Ya, ayo. Le, a a e a e a e a e a e a e a e a e le le iya le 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 ayo iya le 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 otsla iya iya oh oh ya ayo ayo palile ots iya ots lah iya ots le otra iya otra iya lo ayo iya ayo lo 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 ayo lo lo iya para rawuh tari rampak barong minangka pagelaran nomor 7 dalu menika wontenipun Bapak Sumarto Kusnan, Ibu Sumarto, Pak Kusnan sakeluarga. Minangka pagelaran salajengipun panjenengan kula mirsani mudune Widodoro Setyakawan ingkang ngarsa ngabiyanto rasung pasugatan tari Serimpi Sekar Jatilan. Ayu rupane lenggot lagiane soan dalemipun Bapak Sumarto Kusnan. Iring-iring lagon versi Kendang Kempul Setyakawan Kapi Loro. Ngapunten untuk Pak sopir pickup ya. Ini ada kendaraan mau keluar. Minta tolong pickupnya agak dipinggirkan. Ceket bentar. Matur nuwun. Kau
Sekar Jadilan 6 Cacai Ayu Ayu Rupani bersama SPR Audio System AN Multimedia dicaosi lagu nduk pambukaning lagu digarap Jandut Jaranan Dangdut Setia Kawan lagune Entah Apa Yang Merasukimu hingga kau tega melupakanku. Walah rimbi rimbi. Asik-asik Setia Kawan kembali bergoyang. Kedung sepeko gerobokan kedung jajang lumajang. Asik yo.
marasukimu pambukaning lagu wonten gelaring tari Sekar Jadilan tembang angka kalih masih dalam irama jandut jaranan dangdut setia kawan. Sayang 2 bersama Mbak Desi Permatasari. Ye ye. Bote diunggahno Mas.
waktune cukup, granten waktune sampun dalu. Ayo nduk, ditata barisane sing rapi, digoyang bokonge gaya Bapak Jai. Yo yo yo. Iya. Tari Sekar Jatilan minangka pagelaran pamungkas saking keluarga besar Setiakawan malam mangken badhe telema Bapak Sumarto Pak Kusnan gerubuken gedung jajang sekeluarga nggih mik pola badhe kekurangan badhe kalopotan badhe tindak tanduk sekorang sopan badhe kacang kolangan sekorang parjugeh dari kanca-kanca Setiakawan beten kula atas nobekel pimpinan Setiakawan nyon sapora saya tak terbatas nggih. Mudah-mudahan lain waktu kita bisa berjumpa kembali bersama pagelaran kami Kepiare Reok Setiakawan. Juga kami maturkan matur sembah nuwun. Terima kasih yang tak terhingga kerjasama yang baik SPR Profesional Audio Sound System juga AN Multimedia Shooting VCD yang telah ikut mendukung terselenggaranya pagelaran Reok Setiakawan pada malam hari ini. Genduk Devi Permotosari seduluran nemes titiwan jene genduk pamit mundur ibaratnya utang gak duwe utang ibaratnya tanggungan genduk gak duwe tanggungan sesuk nek pindah nyang daerah Kebon Bayur Sumber Sari Rawa Kangkung cek didongakno seger waras selamat karun dulur kene kabeh pribadi Bapak Sumarto Pak Kusnan sekeluarga. Ayo genduk mundur alon-alon mundure genduk ojo sembrono tak calekno pengiring sarka Madura sing nyaman. Yo